kangguru sesumpar lindung bumi konjang kancing kemalutuk kuntur geduk lumembak kang jolo lidi ana wong dedege tanggung ning sarwatos pating penteleng otote sapa Antasena iki kowe sapa Tumenggung Krikil Gunung Tumenggung Krikil Gunung teka mrene arep apa ndih Resi Bima Kurda tak panggang pangan mentah-mentah kurang ajar ku arep ngejak gawe ribut aning kene lunga aja nganti kena klalar tangane Antasena pecah ndasmu pak sombong kowe sedeng bobotmu kalawan aku timbang kaya Pratula Kencana Pratula bobot Kencana mas kowe apa aku kang mujur ngalor maju tak bayar kenceng parap kowe ora minggat petah dasmu kowe
Tikuk. Hop. Top. Wes. Lo. Wes. Hop. Lo. Lo. Ojek. Loh, edikan. Loh, mati aku. Kap. Loh, edikan. Oh, loh. Loh, edikan. Mati aku. Iya. Modar, weh. Hop. Wah. Oh. Kesian. Ayo, maju, maju. Yo, maju, ayo. Sopo kowe? Antarja. Yedian. Antarja kok raine abang kaya wayang malang. Hop. Wah, Gatotkaca iki kok ngerti karo jenengku. Alah, bendina kumpul ning kotak mongso pangling. Edian ora obah.
obah ora acan. Sing mirang-mirangake pukulan Bathara Yama Dipati kowe. Ya, aku Baladewa. Sapa aranmu? Wah. Kok gulu kok ditekak. Jenengku Prasta Hindu. Kowe anak Durga kowe. Iya. Kowe barung sinang kriuk kempul gabung karo perkara Yama Dipati. Semingkir saka ngarepane Prabu Baladewa. Aku gelem semingkir.
yen aku wis nggawa bangkene Resi Bima Kurta cangkemmu. Baladewa, aja takon dosa. Pilihan sing amoh kowe. Rekane kate kampean kaya wong dolok krupeten kaya wong jangan mati. Bajingan nyokot iki. Ababe mampu bacin kowe. Ora dawa umurmu. Ayo kanthi ana nata mentara Prabu Baladewa. Mangsamu apa kowe? Kurang gaman mandi, kurang ilmu tempuru ae. Sambaten bapakmu ngangkoso tumungkul ibumu Pertiwi kanthi karo Prabu Baladewa jaluk. Apa kowe? Tangiyo kowe, patek rea. Wah, jancuk parane. Adalah pengamuke temata ning kok metu patek reae. Amoko nek cara kene iki asu kon. Adalah Prabu Baladewa. Sapa kowe? Sapa kowe? Sapa kan? Aku Hindu Prasto. Kakangane Prasto Hindu. Ora trimo karo aku. Balekna Sasra Wirange adhiku. Kowe ngepruki adhiku saiki balekna Sasra Wirange. Wah, iki sing tak goleki.
aku wis mlebu ning ngarepanmu Resi Bima Kurda. Kowe arep mateni aku. Iya. Kowe ngerti sing uripe aku sapa? Non. Sing uripe aku sapa? Apane? Sing mene nyawa karo Bima Kurda kuwi sapa? Aduh arep dipateni kok ndadak takon karo sing arep mateni. Ladalah. Ora ngerti. Sing menehi urip karo menungso kuwi sing gawe jagat jenenge Tuhan Yang Maha Esa. Kuwi rak Pancasila to. Nek kowe arep mateni Bima Kurda, pamita karo sing gawe Bima Kurda. Ora usah. Sing penting kowe kudu nur tak pateni dening aku. Yen pancen arep mateni Bima Kurda wis tau weruh walang kepidak mesti nyelentik. Maju iki kepengin tak buok-buok wetengmu. Ladalah malah aku buta kalah galak. Wah, kokop getihmu kowe.
Hilang kesabaranku. Tak cabut nyawamu. Cabut nyawamu kowe Bima Kurta. Kowe arep njabut nyawaku. Iya iki. Lha kok ampos. Yen aku dadi kowe luwung bunuh diri. Non luwung bunuh diri. Lah sababe apa? Mateni titah ing atase kowe dhewe penjabut nyawa kok kowe ora iso. Nek kepengin njabut nyawane menungso kowe lali rapale. Heeh. Nek tak ajari gelem apa ora? Jajal kaya ngopo? Kowe kang gawe cilakane wong tuaku Pandhu Dewayana. Guru ora wedi. Aku wani karo kowe Bathara Guru. Apa meneh Bathara Yamadipati. Tanteni tangimu. Yen kowe kulino njabut nyawane menungsa Bima Kurta kang bakal njabut nyawamu. Resi Bima Kurta, mandeg dhisik. Wah, Sang Resi, Sang Resi. Kendel dhisik, sabar. Manganjur lakune angin kubur anggrane ngarga kura-kurnita kagiri-giri. Kendel dhisik Sang Resi. Wah, Guru Narada.
Kowe ngandhek bromanti aku. Lah nek ampi awur-awur kaya ngene. Iki jenenge singlar saka tujuan sekawit. Wulan arep takon lawan jeneng kita, Sang Resi. Takon apa? Nggonmu cecikluane kene iki janjane apa to? Pengen nulungi bapakku Prabu Pandu. Manggone aning Kawah Candra Dimuka. Nah, kowe kudu mlebu menyang Kawah Candra Dimuka. Sababe apa? Lah jare pengen kepethuk bapakmu. Kepengin ngentas bapakmu tanpa kepethuk karo bapakmu apa iso? Nyatane dewane kalah kabeh. Lah justru dewane kalah do mlayu, kowe ora duwe kesempatan ketemu. Ya lo saran. Kowe njaluk saran karo ulun. Ya. Saiki kowe pura-pura utawa etok-etok api-api nekuk dengkul nguncuke asta. Aku wani karo Yamadipati. Perkarane dudu wani lan orane. Wong paprangan kuwi kudu nganggo strategi, nganggo utek, ora mung akal nanging kudu nganggo akal. Sawise aku nekuk dengkul nguncuke asta karo Yamadipati, njaluk dibondo. Yen kowe dituduh kleru, ngaku kok. Lah kowe mengko dijemplungke menyang Kawah Candra Dimuka ta? Lah nang kono papan dununge nggonmu bakal duweni dharma bakti minangka anak soleh, bisa ngentas swargane wong tuamu. Ya lo pamit Pukulun. Sing hati-hati. Bima Kurda. Apa Yamadipati? Iki sulapan apa aku ngimpi apa iki barang nyata? Kowe nguncuke asta nekuk dengkul. Barang tak gagas jebulane aku sing kleru Pukulun. Hah? Aku sing kleru. Aku ora wis kalah karo kowe to. Iya, senajan to panjenenganmu kalah ning jebulane sing ngalahake kuwi kleru. Oh, berarti wis sadar iki. Atos-atos Pukulun, atos-atos apane wis atos sing wingi kok. Ora ana sing nanjake. Ya, banjur karepmu piye? Kamangka nek kowe wis nekuk dengkul nguncuke asta, tegese kowe wis kalah karo aku, kowe kudu tak gawa nang pengadilan Kahyangan. Aku digawa gelem, aku dipateni ya gelem. Oh iya, ning aku tak ngudari sandanganku pendhita dhisik. Sing kleru dudu sandangane ning sing kleru menungsane. Ya mangsa bodho kaya ngapa. Loh! Jebul Werkudara kowe. Desmak bathok mripatmu picak ora ndedelok. Jare kalah kok micek-micek ki. Mboten wonten hubungane Pukulun. Ayo saiki kowe tak borgol tak gawa ning madyaning Kahyangan Conggring Salaka. Prasaindu wonten dawuh.
rantai kang umep saka geni kae sampirke pundhae Werkudara talenono tangane gibengen sikile bayangka waring kahyangan inggih Bumulun Kyai Werkudara Kyai Werkudara kowe digawa dening dewa sumekyan temen gegeden sirah para dewa dikira ratu Ngamarta ora wani ngobrak-abrikaning kahyangan Yai Werkudara kowe tak susul Yai Werkudara kowe tak susul Yai kowe tak susul Yai ayo dewa tandingana Puntadewa Ratu Ngamarta Bathara Guru aja nganti tindak sewenang-wenang kowe adikku ora kleru bapakku ora kleru dupe nyekel hukuman kowe bisa nglebokake manungsa sanggon-gon obrak-abrik kahyangan. Wah! Woi! Woi! Ayo Bathara Guru Amuk Suramrata Jayabrata